Timun emas. Dik jaman biyen ing salah sijining désa kasebut ana mbok randha sing uripe dhewe ora ana putra utawa sedulur. Amarga urip dhewe, mbok randha mau kepengin kagungan putra. Saben dina mbok randha ndonga awan bengi ing ngarsaning Gusti supaya diparingi putra. Dheweke yakin menawa penjaluke bakal dikabulake dening Gusti Hyang Widiwasa. Mbok randha anggone ndonga awan bengi ing omahe kuwi mau keprungu buta sing kebenaran liwat sak cedhake kono. Buta ijo banjur nyeluk mbok randha supaya metu saka omahe. Mbok randha kaget banget ngerteni ana buta ijo ing ngarep omahe. Buta ijo ngomong menawa bisa nulungi menehi putra. Buta ijo lan mbok randha nganakake prajanjen. Mbok randha bungah atine krungu kandhane buta ijo kuwi mau lan nyaguhi kabeh prajanjen buta ijo menawa diparingi putra tenan. Penjaluke buta ijo yaiku menawa putrane mbok randha wis gedhe dijaluk arep dipangan. Kekarone nyetujoni prajanjen mau. Sabanjure buta ijo iku menehi wit timun sing kudu ditandur mbok randha. Sakwise buta ijo kuwi mau lunga, mbok randha banjur nandur wiji timun iku ana kebone. Wiji kuwi dirumat lan diopeni kanthi gemati, disiram, diresiki sukete lan dirabuk supaya cepet thukul. Sakwise thukul lan dadi wit timun kang subur, wit timun iku mau wis padha uwuh. Ing antarane akeh woh timun ana salah sijining timun kang aneh-anehi. Rupane kuning emas lan gedhene sak guling. Timun iku banjur pecah lan ing jero timun mau ana bayi sehat kang apik lan ayu rupane. Mbok randha bungah penggalihe amarga penjaluke kepengin kagungan putra wis kalaksanan. Mbok randha ngucapake syukur marang Gusti Allah amarga dongane wis dikabulake. Bayi iku mau wadon, pakulitane resik alus kaya kulit timun. Amarga lair saka timun sing kuning kaya emas. Bayi wadon kuwi mau dijenengake timun emas. Sakwise timun emas ngancik dewasa, mbok randha kelingan janjine karo buta ijo menawa arep menehake timun emas. Mbok randha dadi susah atine. Rina wengi mbok randha ndonga supaya entuk pitulungan saka Gusti Allah. Salah sawijining wengi mbok randha ngimpi ketemu pertapa utawa resi ing Gunung Gandul. Pertapa kuwi mau kang bisa nulungi supaya timun emas ora dipangan buta. Isuke mbok randha tindak menyang Gunung Gandul kaya impene. Sakwise ketemu karo pertapa utawa resi kaya ing impene, mbok randha disangoni buntelan kanggo timun emas. Resi kuwi mau maringi pitutur piye carane supaya timun emas bisa oncat saka bebaya ngadepi buta ijo. Sakwise ngucapake matur nuwun,
Mbok Randha pamitan kondur. Tekan omahe, Mbok Randha menehi buntelan kang cacah 4 lan dituturi piye carane nggunakake. Mbok Randha ngutus Timun Emas lunga saka omah lan mlayu sak cepet-cepete. Sakwise iku, Buta Ijo kang arep njupuk Timun Emas saka ing omahe Mbok Randha, Buta Ijo muntap ngerti Timun Emas wis ora ana. Buta Ijo nesu lan ngamuk. Kebon sing ana cedhak omah Mbok Randha dirusak lan bengak-bengok ngoyak playune Timun Emas. Amarga Buta Ijo jangkahe amba, sedhela wae Timun Emas wis kasil koyak. Timun Emas banjur nguncalake buntelan sing isine wiji timun. Wiji timun kang diuncalake mau sanalika malih dadi kebon timun kang akeh woh timune. Buta Ijo mandeng lan mangan timun sing katon seger-seger kuwi mau sawarege. Nganti lali tujuan utamane yaiku ngoyak Timun Emas. Nanging sakwise timune entek, Buta Ijo kelingan menawa ngoyak Timun Emas. Buta Ijo banjur ngoyak Timun Emas meneh sing wis mlayu tekan adoh. Amarga langkahe amba lan cepet playune, mula lagi sedhela wae Buta Ijo wis meh kasil koyak Timun Emas. Buntelan sing isine dom kang digawa dening Timun Emas terus diuncalake marang Buta Ijo. Buntelan isi dom kang diuncalake Timun Emas kasebut sedhela wae malih dadi alas pring. Alas pring mau ngalangi playune Buta Ijo. Nanging sedhela wae pring mau kasil dilewati Buta Ijo. Wusana bisa metu saka alas pring mau. Rumangsa wis meh kecekel Buta Ijo, Timun Emas banjur nguncalake buntelan kang isih ana ing astane, yaiku isine uyah. Sakwise dibalangke marang buta galak mau, saknalika malih dadi segara kang amba lan jero. Buta Ijo kasil nglangi ing segara kuwi mau lan tetep ngoyak Timun Emas kang ayu rupane. Wusana Buta Ijo kasil mentas saka segara mau. Mangerteni kahanan kang kaya mengkono, Timun Emas isih kelingan yen ing astane isih ana buntelan siji kang durung dibalangke Buta Ijo. Wusana Timun Emas kasil mbalang buntelan kang pungkasan, yaiku kang isine trasi. Sanalika buntelan kang isine trasi mau malih dadi segara lumpur kang jero banget. Buta Ijo kecemplung ing segara lumpur mau lan kangelan mentas. Pungkasane Buta Ijo kang ngoyak Timun Emas iku mati klelep ing jero segara lumpur. Timun Emas slamet lan urip tentrem karo Mbok Randha.